Ndah nang kono mangan ning kene mangan ning buri mangan ngarep mangan iya monggo kasampun nampi kertu tondo beksa ora sewewo sat-sat kemawon mumpung sih hangat sasepun tasirang tunggal sampun jangkap ya ya yes walang gagah mencuak ning tembok mampir meneh mencuak ning bare aja ngenyek karo wong wedok tinggal nutut tiduri turi melok melok yen letange rak banjir sore ra betulin tanggo alok-alok sandang pangan tak golek dhewe aku seneng rasa bedai sayang sithik berkone bolong aku seneng karo slirane sayang sithik pacare wong mosok Sri Kandi karo Janaka basa muka musuh Anoman gede kiabote ngomong jiwa raga ning alam donya dadi tontonan kene soto kono ya soto ora kaya soto irak sapi kene bojo kono ya bojo ora kaya bojo sing saiki kaya ngene rasane tempe iwak urang ginawe bumbon kaya ngene sing rekasane kaya mayang digawe lakon dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati
kaya ngene rasane nampa rangka muda arane bapak kaya ngene abot wong rena dina pangeran kena ditinggal pager tembok rata lumpati ora mate kembang bojo aku wong wedok wis ati-ati ora gampang kena pagodo apa gunanya lemari kaca kalau tidak diisi kain apa gunanya bermain cinta kalau tidak jadi dikawin Surabaya berlomba-lomba bunga mawar jatuh di kasih demi cinta tiada lupa lupa sebentar di waktu itu sepur ngidul ngomong cermin beli ngalor sepur kosongan yen wis kumpul rame-rame iku ngono barang colongan kaya ngene rasane nangka gesek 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 kaya ngene wong nandang tresno sira wengi katone mata aku seneng rak sepedae ayo mas sedane sayang sithik dirkone bolong aku seneng nyawang slirane sayang sithik duweke wong aku seneng rasa pedae sayang sithik mereke Cina aku seneng marang slirane sayang sithik gawene citra tak kira gawene lunga ngono Pak enggak matur suwun bojo loro kalih napa niki halo bojo loro dijak numpak sepur mas oke cocok karo kahanan nggih heeh bojo loro bablas numpak sepur yuk dados lagi umum usum
sing sedina kanggo wong liya ya ya tarik sedina kanggo sapa ya sedina kanggo wong liya numpak semut mundun kutang blorong ha sinten kepengin makmur mas ayo padha kerja lah monggo monggo numpak sepur mudhun kutha pati sinten pengen makmur nduk kudu hati-hati monggo numpak sepur mundun kutha jauh sinten kepengin makmur mas yo padha bersatu monggo numpak sepur mudhun kutha Rembang sinten pengen makmur nduk yuk padha berjuang monggo ya esek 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 kutha pati sinten kepengin makmur yo sing ati alam monggo monggo numpak sepur mudhun kutha Blora sinten pengen makmur nduk aja males kerja se hae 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 kutha Rembang sinten kepengin makmur mas yo padha berjuang aduh apa ndak kenapa dadu tanganku diremeti tak kira untuk sarwira